bidodari. Asemipun pindha madu pinustika. Pundak Prabu Mas. Sumunare netra ndamar kangenan. Gendunganipun kaya brang Vespa. Aku sadina tumuleh maniwa sadelo tumuleh manengan. Wadene saking aja sedina ratu sedalu. Asemira pindha madu pinustika. Putri Domas endah sulika ing marung ingkang kepijajaring manita utami. Satya sajodo kembar busananira. Kok kenal jenengan karo Mbak Ari? Lah jenengan mampir ketika. Oh, alah tak kira tonggo dhewe. Masa tenang. Oke, anu. Boten Pak, Mbak Ari ini kucintane bayar kula. Oh, ngoten. Nggih. Biasanya gamel oyo-oyoan kali tukang gitar ini kok. Nggih. Iya ta Mbak Ari? Oh, wis tak kabeh. kira ini udah kenalan di belakang tadi. Terkecok racun. Kecok racun. Aku sama kamu aja.
Dasar kau yang meracun asli berkenal Bapak Maksa. Terima kasih. Desta Lita. Bapak saya terus kelima, bapak ini kelima. Ya, Bali. Saya ciuman tukang apa ya? Sing dipilih sing pira? Ayo, dah. Sing cilik? Ya, ayo. Gede dhuwur apa? Ayo. Supati. Dadeno. Ora iso mlayu sokor. Asik. Mantap Justice. Berarti. Aku selontengan kancaku. Iki kaki Miki kok kae. Mari. Wes sampai kelas. Enak tenan. Cocok. Oleh vitamin. MC ini kayak pinter ya Mas. Tenan. Mantan Mas. Budekno sing cocok. Mas MC. Ini kok yo. Mas Haji. Kok milih. Heeh. Kayak apa iki tak. Lah tetep milih melodi. Heeh. Jen handal. Engko di posting kayak status WA. Mesti kan sing cemburu. Jelas. Mana perang itu jelas. Ayo Mas tangan BS. Bapak ingin beneran gak mau? Pak Ising mikirnya mau dia. Peti sawanan. Sulit ya. Sering ya Mas ya. Iki lho kedua. Aja iki nih dhewe aku ngani Mas MC kok ya. Alhamdulillah hari ini bareng-bareng MC wedding. Amin sakit.
berpenganjur sengkut. Alhamdulillah. Mau ayah sudah kondang kalau kau ya mas. Betul. Dari gunung turun gunung, naik gunung lagi, turun gunung lagi, semakin ke tinggi mas. Kalau anak dewe tau mas, mas. Aku sih lahir aku dendeng kita. Aku ya tau lahir loh mas. Oh. Tak titip nih buat tapi ini. Bapak ini kok ngalih karo gue? Jelas. Jelas cemburu musuh. Woi. Ayo jangan gak ngawaki mas. Kan Pak ngalih opak itu timbang diari ini ya sini. Iya. Rumahnya mana bunda? Rumahnya mana kok? Oh yo Sidoarjo. Sidoarjo. Takon kok guyu ae. Guyu bokok. Mas. Guyu bokokmu lho. Sik tok, Mas MC wetenge senep kalau Mas. Sing kursi kan aku sing wetenge senep dhek. Mikir dawa kok ra iki mbok iki lho, Lek. Kok gak kena? Oh iya. Iki po piye? Nggonku rada dawa. Oh ngono Mas. Aja anu nggiret karpet. Oh, iya. Wis ning kene ae. Sabar. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Sidoarjo semua ini. Bukan, contohnya mana? Sidoarjonya yang sebelah mana? Sini. Bagian Sidoarjo. Sini Sidoarjo. Oh, nih dhuwur kae sido kawin ya, Mas. Loh, Pak ya bener tuh. Iya. Sidoarjo, sido kawin. Sido nikah. Loh, nikah saiki mau, Mas. Wow. Jam kumpul nikah wis selesai. Jadi kok bengi karek. Nah, sing muni tuduh aku lho, Mas. Bapak ini. Bapak ini di Sidoarjo. Papua. Oh, senenganku, Mas. Gede daerah, Mas. Biasanya ngono. Gede mulus. Mulus apa nih? Tambah luwe. Yo tenang, Mas. Bukan benar. Utuh. Wah. Belurus sudah. Selamat datang dari Papua asli ya, Bapak. Loh, Dine. Sidoarjo. Oke. Ini Sidoarjo. Sini Sidoarjo semua. Belakang dari mana? Wonoasri. Wonoasri di Mas. Wonoasri yo Medion nonton. Maksud apa, Mas? Iya, Plumpuk Rejo ki lho. Wonoasri Ngacung. Oh iya, wong kono Bu wong dilali aku. Wonoasrinya mana, Lek? Plumpuk Rejo. Plumpuk. Oh iya. Masa lali dhek ngenane baranu ning Plumpuk kok yo. Baranu ki apa to, Mas? Aku Pak Golo. Wah, Soal anu, Mas. aku eling kok. Do Mas mau joget? Ayo dok ngadeg saya. Manggolo do Mas berdiri dulu, joget satu lagu dulu ya. Ya. Ayo maju sayang, Manggolo. Minta lagu apa Mbak Manten, Mas Manten? Mati lampu. Mekan. Kayak jalan. Mekan nih barangnya. Mas. Lagunya mati lampu. Oh judulnya mati lampu. Cinta Bojono, kok bengi urung kawin satu malam. Ayo Le, ngadeg. Kudu tak plester ya lagu ini. Masnya ada lagu apa? Mano, Mas. Mano kok bengi Ketemu ikut aku loh ya. Apa Mbak Manten? Mano? Terbaru sayang. Ya. Giliran kakak siapa? Aku pengen sing cendil ya etan tenan ya. Dikasih terbaru. PAP wis PAP benar ya. PAP. Maju. Kali ini mau Pak Mudin, pun kondurin dia Pak Mudin. Oh iya dikasih si cantik nom-nomanku Mas. Lawananku ya seperti ini. Gelukannya cilik ekonomi. Sak joget dirapi melodi. Aku kayak kaya naro ini kamu ya. Ayo Mbak Manten mau berdiri joget di atas boleh?
Joli. Belakon cepot, keris cepot. Wis kabeh cepet. Cepot. Jari cepot kudu. Ayo. Sik ngadeg sik. Sik. Manggolonya ya. Nah. Yo, Gak teko iki kok. ayo maju apa sing nyenek apa jadi aman ya ayo le yo ayo yo jogetnya paling seru ditambah sawerannya Pak Suradio asik Sing repot. yo tangannya di atas Benar. Depan. Yo. Ngaplaknya ngajo punya yo. Ayo, isinan. Nah, nek ora pas tunggu nek dhewe. Ngaplaknya yo. Lagi yo. Oh iya. Atas. Antane yo. Iku enek nilai plus iku. Tambah yo, sawere yo. Penolesik. Ya. Pak Suraji matur suwun. Sing wis oleh medun. Dun. Lah kok jaluk pisan iki piye maksudnya? Aku oleh wong aku giliran gurine. Lah penyanyiku gak oleh salah tenan gurine. Tetap aku kok oleh kok ngene Pak Suraji karo Bu Suraji nggo Bayaran kok ditransfer. karo pantene wong loro. Sopo wi? Pantene Mangan boleh duduk kembali ya. Saya saiki joget wes. Dumas minggir sih, minggir. Sangmu kayak nobuk bapakmu sih. Nih. Kok kayak ini kun. siap ngopo bae. Gak hilang kok bener di titik nih kok. Lah mambu. Duduk cantik. Panaragan ada mas. Enak jalanan biasa. Oh ngono. Oh iya. Samboyoan. Samboyoan. Oh, piye? Oke. Samboyoan tapi versi bulung-bulung ya. Oke. Kowe sik cilik sik. Ayo wis bagus. Nikono. Wis ora sak ketemu. Wos. Di rumah ini musiknya di rumah ini kono sik. Boleh gonting pina.
gandule kok. Ya, selempit nih. Nah. Ya. Oke. Nah. Ya. Kowe aja kali oleh 50.000 goblok. Iki nek kesenggol oleh 50.000, mandek kene. Balene. Ana. Nek kene lho, macam kene. Ana. Ngantek nyinggol duitmu kekno iki nggo tenan. Kuwi mau berarti lah kali piye? Heeh. Lah kali berarti piye? Hah? Lah kali berarti piye? Nek kali malah dhek takon ngekeki. Berarti goblok. Yo. Jungkir pindho aja sampe nyinggol. Kowe aja malih ngeremo. Malah aku sing golek sikil ngene ben ora sakit. Kok goblok men iki. Ya. Lanjut. Pindho joget sih. Joget sih. Lumayan. Joget sih lagi jungkir. Nah. Pindho. Nah, yo. Joget sih. Langsung. Oke, nah. Langsung 2 kali tanpa spasi. Bocah loro ketok komprong. Kok gelar noto cah loro iki. Padune sing sitok yo mau rugi. Sing kuwi yo mau lah. Ya betul kok Pak Haji juga begitu samoni. Oh ngono Mas. Heeh. Jajal cah loro pamit to. Tuan rumah, manten, disandang enggak. Engko menawa ditambahi, yo. Pamit. Aduh masih wis kok ngetek kae. Nah, pamit. Nah. Dia sambung saja. Aku pengen. Nah kita yuk diambung, aku yuk pengen sama. Nah ini mukrib. Pasti sisih nguruk. Selamat datang Mas Manten. Bapak Isaki Monasri. Oh iya. Piye Pak? Mantu bayar berapa? Mantu bayar? Wah, aku diambung. Biasanya wong corona nek ngambung ki saya ketahui biasa. Duh, manggulane mang ndi? Mulai. Duh, wis mulai. Heeh, terakhir. Dumas ya. Nah. Dumas iki kudu iso njaran ora kita joget. Iso. Heeh, kowe pinter nyapa? Salto iso? Gak iso, kan joget tapi sing ngerancak ya. Versi Rogo Samboyo. Nah, ya karo mantuk. Sing ngetan iki ketake. Oh, sing ngetan puterane. Oh iya. Lagi. Wah, sampai kemari yo. Aduh, ini
sing aku ya. Wah, yo. Ini. Raben lah pokok 50.000. Nah. Ya. Doma sing tengah. Lanang ning pinggir-pinggir. Nah. Jadil karo Bandung ya iki. Nah, ayo. Yo, Mas. Nah. Joget sih akeh jungkir 50.000. Joget ping 5 Bu ya. Kene ping 5. Ayo, Del. Tapi kok kenyang kok kayak kreok kok. Kita ponaan nih kok. Lah wong kuwi wis request ngomong kono biasa kok. Ayo geli bocah sitok iki. Apa le? Bebas jalur. Bebas jalur terancak ya, Mas. Ayo, ini Beda isi oke nih karena sayang. gak pengen tayang nih. Oh, nek mulai. Oke bos. Pokoknya wira kali kok kono entek kowe ngono. Yuk. Sawer. Lagu keras. Ya tutu ana seng tembok. Ayo ojo tos sing terbaru ngono lho, kono ben mikir. Iki aja melok ngrok kok dias kowe. Kuwi lho saka etan iki lho. Kok ada PB iki lho. Posoke. Tahu lu kalau bijak. Yo. Sembarang mak kono mah ya. Heeh. Ya bocah. Kita ngerak kelamben rene yo. Arep sana. Aku metuna. Ayo ini ore. Goblok jak kemis barang ora gelem. Nyapo. Dijak duit. Lah yo nyapo. Goblok. Medok ya, Mas. Mas Golo dipanggil saweran 50.000 nek mau tak kowe. Kalau magolo pesakoni 50 neh rene yo. Ayo. Kalau Lah rak kelamben lah apa ayo. Lah. ya masih sapi cepet ngabine ngono kuwi. Yo ngene iki ketok wong ngemis tenan yo iki. Di sini Golo di. Nah, Ayo. Bunda pengen versi apa? Rio kapan joget? Rio. Kowe ra iso ngreok 50.000 sok. Kowe iso ngreok yakin? Joget iso ya? Nah, kowe sing joget karo terus ngreok ya. Nah, suwi men kek katokan apa gitu. Ya. Wah, munyo. Ini. Raben lah pokok 50.000. Nah. Ya. Doma sing tengah. Lanang ning pinggir-pinggir. Nah. Jadil karo Bandung ya iki. Nah, ayo. Yo, Mas. Nah. Joget sih akeh jungkir 50.000. Joget ping 5 Bu ya. Kene ping 5. Ayo, Del. Tapi kok kenyang kok kayak kreok kok. Kita ponaan nih kok. Lah wong kuwi wis request ngomong kono biasa kok. Ayo geli bocah sitok iki. Apa le? Bebas jalur. Bebas jalur terancak ya, Mas. Ayo, ini Beda isi oke nih karena sayang. gak pengen tayang nih. Oh, nek mulai. Oke bos. Pokoknya wira kali kok kono entek kowe ngono. Yuk. Sawer. Lagu keras. Ya tutu ana seng tembok. Ayo ojo tos sing terbaru ngono lho, kono ben mikir. Iki aja melok ngrok kok dias kowe. Kuwi lho saka etan iki lho. Kok ada PB iki lho. Posoke. Tahu lu kalau bijak. Yo. Sembarang
bocah. Saya ketemu. Yo. Ayo, ngalih takon nyawer, ngalih takon nyawer. Asik. Yo, yo. Sopan satu. Oke, enak jungkirin lo ya, PC. Diriku kan soleh diriku. Takut sekali apa basa-basi kau. Hai, Gili. Tak tahu malu apa basa-basi kau. Timbung obat, jungkir. Ana. Ana, pek mateng sing laku nih. Digodhog. Jaya doa enak. Mulutku akhirnya matanya melotot. Yo yo yo. Lihat aku di sewa pikiranku jorok. Gimana boy? Kita. Elah. Grup TikTok. Ayo ya. Masih. Pokok kami. Ayo. Ayo bye bye. Ayo.